Iya masih wae tahu. Iya. Ngono kuwi kan rambatane ya ra moro ya. Padahal aku kuwi karo iki piye. Ah, ini kan kok. Ora tau. Masalah. Masalah lu lho. Wong nek biyen isih apal saiki lali kaya apa. Ya engko dadi juta wae roh. Masa lalu kok kan. Hilang. Aku ketadi kosoki ya anak. Masa lalu. Ini iki jenenge sampel ya Mas. Oke. Karep kowe tak Kuwi aku ora juga dhewe. tak ben eling ngono kan. Anu Mas aja kumpul rang-rang dino sepi. Ngetan ning prapatan apa ora? Engko ngetan Mas. Ning kono ning lho rombong kuning. Alah wingo ya kalah dukun karo aku. Aku baru madhek kok lho, rombongnya malah kuning, aku ngulan tenan. Di mana itu apa yang ngono. Wis, Mantap. ogone iki kok anu kondiran. 5.000. Oke. Loh, Pak Loke. Kandangan Tapen. Pirang. Lho. Kakek ya. Sing tuku ya ayu. Keneng petengan malah ya. Ora ketok ayu ora. Iya, biyen ayu prawane. Sendiri-sendiri lho lagu. Saiki empuk lagune. Mana di masa lalu memang kok. Saiki bebe. Arang kanggo ya. Iya. Yo. Lewat leteng ya.